Selamat malam Lur. Iki aku lagi di jembatan Kenjeran gitu. Iki suasana malam di jembatan Kenjeran. Nah, iki rumah apa Lur iki pemandangannya? Oh, iki apik Lur. Iki sama anak dan istriku gitu. Lagi ketok tau weteng di pantai nih, ora ketok. Iki pertama kali aku bengi ning kene. Biasanya kan aku lega esuk yo sore. Dan ternyata bagus pemandangannya. Cukup cantik. Yo akeh sing apa iki jenenge wis ning pinggir dalan iki yo sekedar foto-foto